Yo sepurane Kang. Oh. Ana Kang Suraja. Hah? Rosen Wiro. Jun. Yo Kang. Ngertenono apa sebabe kon tak lumpukno baban kene? Bab pisan gak ngerteni Kang. Eling dina Sukramane kudu pepander ing resening bapaku. Ning kabeh mau kanggene Suraja. Babah Sinawarewana mubadir tanpa guna. Ibarat aku ngasuh banyu kang bening kebok mencep-mencep lulang garing pentengane. Bener Kang. Ning jagating Suraja saumpama aku kepingin duwening bojo anake Bapak Guru Surati ya apa rasane mu? Setuju Kang. Yo, ayo berangkat. Udah. jangkep lan bebek sekabeng para murid-muridku. Ora liwat ya kowe Suraja. Lan kowe Tanji Kencana. Mula nger sekabeng japa mantra ning bapa wis tak suntek blek nang jiwa ragamu saklara. Ning bebasan mung urip ning alam donya. Kadunungan apes. Mula sekabeng ilmu japa mantra sing mbok sandhang nger iku ana daya pengapesane. Mula Taji Kencana nger yen kowe manjing ana ing karang perdesan mbek menawa ana manggar iku dahana ya nger. Umpama nganti gepok senggol marang ragamu kowe bakal cilaka ya nger. Lan kowe Suraja semono uga yen kowe wis bali ana ing karang perdesan yen ana janur kuning sumingkira ya nger. Merga iku minangka pengapesanmu. Yen wis kaya mengkono aku bakal kandha marang sliramu kabeh. Sapa wae ora kena bantah yen menawa dina iki aku duweni gegayuhan lan kekarepan menawa si anak anggerku Ayu Sariti bakal tak jodohno marang anak muridku kang aran Taji Kencana. Nduk Sariti, piye Bapak? umpama sliramu tak jodohno marang Taji Kencana gelem apa ora, Nger? Mesti nilai api kanggone Bapak ya api kanggone Sariti to Bapak? Ateges kowe gelem. Manut. Taji Kencana, Nger. Nggih, Bapak. Umpama kowe tak jodohno marang anakku kang aran Sariti kowe gelem apa ora, Nger?
Menika kula nggadahi rasa katresnan Bapak, kula purun Bapak. Berarti jumbuh karo karepmu kowe uga sarujuk menawa kowe tak jodhokno marang anakku sing atek jenenge Sariti. Leres Bapak. Yen wis padha-padha senenge, mula Taji Kencana ora teges bapa nundung, Nger. Gage, boyongen putraku Sariti marang wong tuamu ya, Nger. Sariti apa, Nger? Lho wong kok langsung ditundung dikon nggawa Kang Taji Ora kok ateges bapa nundung ya, Nger. Supaya kowe enggal mangerteni sapa sejatine wong tuane Taji Kencana ya, Nger. Dadi kaya ngono. Iya, Nger. Ateges kowe ora mentolo karo aku to, Bopo. Iya, Nger. Aku bakal melu bojoku. Heeh. Pekasanku iling-ilingen ya, Bopo. Apa, Nduk? Sing ati-ati ning omah. Iya, Nduk. Yen ana apa wae enggal kabari aku. Aja kuwatir ya, Nduk. Riz, titip Bopo ya, Riz. Aja kuwatir, Bayu. Aku melok masmu. Bopo tak tinggal. Iya, Nduk. Sing ati-ati ya, Nger. Nuwun pangestune Bapak. Suraja. Ora ngerti tangising batining anak murting Kang Suraja. Dulur sing tuwa aku sing tuwa. Aku cekti krungu ngarsaning guru. Siji kepengin dalemu pindho darbenaning Sariti. Yo kene. Kok paringno marang Sekar Taji Kencana ora musyawarah karo aku. Suraja, Nger. Aja ndadak kowe ngemu anane hawa angkara sing ana jroning dadamu. Ngeling-ana, Nger. Kene apa putraku Sariti tak jodhokno marang Taji Kencana. Iku trap wis dadi cinor ing jagat. Kowe ora usah duweni rasa sirik lan dengki merga Taji Kencana dhaup marang Sariti. Kanggone guru, kanggone Suraja wis dadi sesantiku. Yen aku tanpa urip bebarengan marang Sariti, lalu boyo jebabah dadi bangki. Yen kaya kene jelas guru gawe lerati ning Suraja, kowe kudu mati. Taji Kencana. Piye? Wis mbok pikir temen. Nek bakal oma-oma. Jelas iki ngono perintahe Bapak Guru. Aku dhewe ora wani mbantah kaping pindhone aku wis duweni rasa tresna. Mula Dik Sariti iki tak gombale nang gone omahku, tak kenalno bare wong tuaku. Taji Kencana. Rungokno, awakmu ku dulur enom, kudune ngalah karo Kakang Suraja. Gak ngono neh. Iku karepmu dhewe apa karepe Bapak Guru? Lek Bapak Guru ngongkon aku terus ya apa? Bapak Guru ngomong lek gak iso dibantah. Piye? Sajane awakmu iso ngomong. Durung kepengin oma-oma. Ayo. Bocah wadon iki calon bojomu. Lokno Kang Suraja. Gak iso. Ora tak gak. Oga. Oga. Besar. Suraja, ojo dume awakmu sing oleh palilah
aja dulur tuwa, awakmu kudu ngalah. Cuk. Cangkemmu ngomong kaya ngono ngabangno kuping. Ayo. Kabeh musuh aku. Ditentono nang pawan panggonan kene sapa sing gemlundung sirahane. Sumbarmu kaya wis sondo langit. Tampan ngono. Aji pamungkasku. Rapalen Joko mantramu tamakno ning dadane taji gitu. Lek gak gemlundung siramu tak sembah dalam Ayo. Tak ibaratno Rika ki bayi wisore. Rika kudu manut, kudu nyerahno arek wedok iki barek Kang Suraja. Nek gelem eman nyawamu, Aku gak bakal mundur sajangka. Aji-aji ojo tik siji. Telu gandeng renteng taman. wah lakon mati Rika. Ayo. Ayo tunggal nyawiji. Ngertono ilmu daya kawijayan. Aja sampai tumasuk ning jiwa ragamu kabeh. Ayo. Ojo kesuwen. Ayo. Taji Wincana, bukan dadamu. Tak kemlundung papan panggonan kene, tak sembah delamamu. Kok malah ngobrol kaya ngene to, Kak? Saja. Suraja. Sariti, Apa? tinggalno Taji Kencana bebrayan barek Suraja. Ora sudi. Wih, Nek nyaleme bapak kok ora kan kondo. Yen kowe tresno karo aku kondo karo bapak tresno karo Dewe netro kuwi kudu ngerti. Ya apa panokro bawane Suraja. Ning kasunyatane bapak malah menenge Taji Kencana aku dadi bojone. Ora kowe Suraja. Woi, yen to kowe mbandel ora gelem tapek bojo, tak jaluk. Welas ngatimu kakno. Surat. Awakmu lek duweni gegayuhan aja kaya ngono. Aku gak nrimakno yen Sariti dadi bojomu. Kapak-kapakno iki ngono hakku. Taji Kencana, yen kon wani barek Suraja, ayo tamakno ajimu. Aja ngenti entuk pangso, tak buka dadane Suraja. Tampano aja jeneng Taji Kencana. Woi. Lah ya dinane iki mang golek kayu sak batang lho gak nemu. Kok cike ngene iki kok aku lho dilokno mbok. Dualah. Ana wong ta iki mang. Lah ya apa rek wong awake gedhe koyo ngene kok garo. Yo gak ketok. Ayo ayo. Tolong ngono aku po. Ya wis saya nek ngono. Ayo melok aku mulih, kok aja diobati mbok karo Ngono. bapak ya. Iya Ayo. iya iya.
iki ambek aku lapo? Iki lho jareku mlorot ae, Kang. Apa? Mlorot. Lah ya rek wingi wis kok saiki mlorot maneh ku lho. Lah mbok iki nek ketok sampean kok mlorot ae. Heran aku. Ya aja ngono ta. Iki masih ketok sing muling lirik ya kremes-kremes. Padahal rupamu ya gak bejaji lho, Kang. Tapi ngrejekeni mbokmu. Mosok sih. Lah lek penole aku biyen nggo ndi sih? Ayo. Nemu ditangkep dansip ngono. Lah iya aku nek gak saking ndableke aku ambek peno gak mungkin ditangkep. Tapi yang ngono. Apa? Anake dhewe ayu niru aku. Apa? Sampeyan kok karo ngono teko doan kok geger ae nek mbok. Ora tau geger mbokmu, mbokmu ngono ngajak guyon. Oh alah, sampeyan nek guyon yo ngono iku ta. Iya. Oh alah. Lah ya mbokmu lho ngomong, anak situ rupane ayu, jare niru aku, jare mbokmu. Rupane kok tutupe padasan. Saiki wis tuwek, Kang. KTP 70 rek. Makane nek wis tuwa ngrumangsani, ayo aja kakan pola. Cara nyambut gawe ayo sendika dawuh apa perintahe. Lapo nak? Mbok, aku mang lak pen wong golek kayu. Iya. Tapi aku golek kayu, Mbok. Lho. Aku golek kayu kok gak oleh kayu lho. Tapi sampean yo tak kandhani. Apa? Aku gak oleh kayu, tapi oleh nongko. Heh? Nongko. Seneng aku. Kaya pas. Nongkone sampean Pak yo. Nyamplungane kandel-kandel. Nangka bubur mbokmu. Nangka bubur iku gedhe. Gak legi. Sing enak. Nongko celeng. Nangka celeng nyerondol. Rupane kaya sampean. Apa? Sampean yo, sampean njupuk wadah. Bapak njupuk glati. Ayo disigar. Ngono. Lah kono lek nangka lho nggo ndi kok dake ndi? Wis kok sampean njupuk glati sih. Dake njaba ta? Heeh, nang njaba. Engko Jawa. Heeh, nang njaba. Tak jukul sing Jukul nang glati. ambek mbokmu. Kon mlebu nduk ya. Ya wis. Begini. Wis tak celukno mbok ambek bapak. Iki ya omamu ya. Iya ya iki, Mbak. Ono nangka. Gatine tak ungkap. Telan gatine. Mbak. Sampeyan kula apa, Pak? Lho, nih. Nangka gedhe ngene gak diukel, gak mampu iku Eh, gak. iki lho nongkone. Iya. Iki lho nongkone. Lah dalan. Kang ngonone kok pas sikil, Pak. Lah wong nangka kok. Kurang pasak. Ya cok temenan lho. Le rumah. Mangkel aku. Wong gerang ya dibijuki. Mangkel gak keturutan. Ana wong ganteng kok mesti ngono sih. Bukane ana wong ganteng gak kaya ngono. Saiki sampean kan wis tuwek. Iya. Ya. Heeh. Sementara sampean mulya nang kampung. Terus Anakmu jan. Aku tak nduk kene karo arek iki. tedas ta rek iki. Unu gak tedas, aku sing tedas. Lah yemi. Iya. Iya nek pedes. Pak. Apa? Ojo geger ae. Aku iki mang nemu arek iki mang. Mo. Arek iku loro. Loro. Oh. Arakne rene. Areke loro. Arek gantenge ngene iki lho. Loro. Masalah. Kene cara to wong ganteng iso loro ah. Gak ono. Gak ono. Gak ono. Loro temen. Iya, Pak. Wah. Sampeyan tambani. Aduh. Alah. Nyemok iku sing ati-ati. Sing halus. Sing alon-alon halus, kaya aku, delok aku nek ndembok. Aduh. Oh! Dasar durung demak durung diapakno. Aduh. Tangan iku kasar. Mbak. Tanganku kasar. Yo ngene lho, eling aku ngene lho. Lah Pak, ngene lho. Loh. Kan, gak bengok-bengok kan. Enak iki. Mbokmu andene percaya. Dasare anakmu ayu tangane ya halus empuk. Wis kepingin arek ketara iku kulen ngene. Aku kudu buatok ae ambek arek ngene Tak iki. trimo. Iya, mangkel. Durung didemok atu-atu. Pancen- Didemok arek enom, gayer-gayer.
Iki manggo njero lawe sepelan ngono. Oh ngono. Penok gawe dhisik. Ya. Saiki karo bapak gakno jamu. Gak jamu. Gak jamu ah. Iya, kan gakno jamu sih. Mbokmu ketoke arek iki kok kesleo likate gak karo-karuan ya. Gakno jamu beras kentang. Beras kencur. Engko nek aku sing gawe jamu kliru. Terus? Merangsang ae mbak aku, sampean gawe ayo tak terno. Gak ngono iki kaya pedet. Lah iya. Ayo gawe. Ayo. Iku bapak mbokmu. Iya, iku bapak karo ibuku. Aku yo gurung kenalan. Sampeyan jenenge sapa? Aku Darmi. Darmi. Aku Taji Kencono. Wah. Wis suwun yo, aku mari ditulungi kaya ngene iki, Mang. Ya. Yo, tapi yo aku nolong iki mang yo, jane yo ana maksude. Ana maksude ya apa sih? Yo asline wis langsung ae yo. Aku ku seneng karo sampean. Lho. Aku wis duwe bojo Yo gak apa-apa sih, wong jaman saiki ku gak yo ana sing bojo loro nggih, Pak, Bu. Lu aja ngreken wong-wong kon niku ngawur ae. Apa? Eh. Saiki ku Pak, Bapak. Lho. Lah apa celek bokmu? Pak, Bu. Apa sih bengak-bengok ae? Aku lho digrayar iki. Digrayahi. Iya. Gelemo. Lah ngono sono. Lho, enak ta? Lho Enak pol. Wong aku yo gelem. Lah ya kira. Sampeyan iku gak tambah nulungi anake. Ya tak tulungi maksudnya jare awakmu digrayahi. Iya rek iki lho, Pak. Kok jange dapakno emang. Aku lho jange diperkosa. Mi, ngomong apa kon niku? Iya. Lho. Pak, arek iki. Jange diperkosa. Iya. Wis kena. Doro. Oh, jek durung gak apa-apa. Wis senggol tok. Oh, kesenggol kaitane. Sumpah, Wak. Meneng. Bapak iki elek-elek ngene jago tahu. Kan ono, Pak. Wis seru aku. Kurang dukur. Kurang dukur. Bongkok yo kowe. Leh, Nggih, Wak. apik kelakuanmu. Lho iki napa? Awakmu sampe ngerti omah kene iki ditolong karo anakku. Bener. Nggih. Cocok. Iku bales budimu. Lah, Saestu, Wak. Kula mboten badhe mrawasa mboten, Wak. Kula lho enggak ada bojo, Wak. Nek awakmu ancene gak temen-temen, nggodho anakku gak mungkin anakku iki sampe tolong-tolong jerit-jerit. cocok. Bener. Mi, ngomong sing temen awakmu aja ngawur. Iya, Pak, temen, Pak. Aku malu jange diperkosa. Awakmu jangan diperkosa. Iya, Pak. Aja kathek merkosa anakku. Aku lho. Bapakne iki durung goblok. Kon kok kate merkosa anakmu lho, goblokmu lho. Lah di mana merkosa anake lah angur merkosa aku sih. Wis kaya sengenge para esuk. Saestu mboten, Wak. Nduk, Mikir. Kono. Aku sing dilaku. Niki lho, Pak, kok doro penku. Hancurit. Rene. Lah, niso kon duduk banji. Duduk banji. Aku bojomu. Iya. Lah kok banji-banji rumang sama aku banji ta? pendah iku duduk banji. Duduk. Lah apa? Lanang macak wedok. Leh. Kon rupamu ganteng. Aja nyunyah ngono. Aja karo anakku. Gak gelem anakku. Kali sinten? Aku. Lho. Wak ya apa wak iki, Wak? Sampeyan kok endel sih, Mbak. Pendah suwe-suwe tambah ngetek kae. Aku tak bareng-bareng temenan. Ngono iki. Sik tak ngelek iduku. Ketelek mbok kene, Kang. Pangmulane dapu ada joget. Kon. Lah yo. Kon ditolong anakku mlebu omah kene. Lah kok kon nyanyah-nyanyah karo anakku? Senajan anakku elek, wong desa. Lah nek kon kaya ngene, aku gak perlu kon minggat teko kene. Wak saestu sanes kula. Alah wis minggat teko kene. Ya. Wak saestu. Wak. Mi, kon niku ngomong sing temen, Mi. Iki jek bojoku sing ngomong. Lho. Nyengkrih teko omah kene apa kon tak gorok nggo sanding ngarepe wong-wong. Ya. Tapi lho kula mboten badhe mrekosa mboten. Awakmu gak ngaku. Lho, anjene mboten, Wak. Nek maling ngaku kabeh kunjara iku gak amot. Cocok.
Opo mi bapakmu moring-moring iki lho. Nyekre. Iya, Pak, temenan. Minggat teko makene. Nyekre. Saestu, Pak. Minggat. Nyekre. Wak. Nyingkrut saja. Cocok. Rene lho. Wong tuwa bijaksana. Iya. Cocok. Ngene anakmu cek ero nek wong tuane iki gati. Kene lho, kok mumet ae. Kok malah mumet kok iki apa? Apa kok bathukmu kok totok karo danganane glati ngono. Mbok. Sik ta. Pak, aja muring-muring. Lah gak Lah, iso iso. apa? Asline iku aku dimbujuki sampean. Hah? Yo, asline aku. Glodok. Asline iku yo, aku kesel seneng arek iku. Kon seneng karo arek iku. Iya. Arek iku mah gak lapo-lapo karo kon. Iga. Ancare kon iku kok. Iku niru awakmu kok. Wis aja ngomong ngono. Hmm. Tututana mumpung durung adoh. Wes, Jak mulih rene. tak tututi ya, Mbak. Iya. Mbokmu, arek mbok kok nututi iku arek iku lho gak usah boparan. Bapak. Lah terus Sampeyan ambek aku ayo ditutup ayo. Sampean iki gak kei contoh sing apik karo penduduk. Wong lanang nang jero bali rusuh kabeh gak karuan. Gak ngono nek sampean iki Loh. terlon dhisik, Pak. Lho. Lho. Ya aja kaget aku teko nggawa wong wedok. Heeh. Mas. Ya Yan. Mas ora ada tumben. Lho. Eling-eling bapak mbok wis temekan ning pati, dulurku kayak situ adikku. Tak kongkon maleni. Aku jange rabi. Kenal no, Sari. Oh, ayo ngono sen rabi. Mbok tak ngono kok garepe rabi. Mas Surojo, sampean iki temenan ta? Lho, ya apa? Takono dhewe aku tak istirahat. Ya toh? Ngono ta? Iya. Kamu sarapan, ngaburi. Kang Bayan. Gus Lurah, Nggih. dengar Mas Surojo kok tek Lah, duwe nggih. niatan rabi niku lho. Pirang-pirang tahun kula niki mikiraken dulur kula nika sing tuwa lah. Kula nggih mikiraken Mas Surojo kok kapan rabi lho. Alhamdulillah sakniki pun rabi. Nah, nggih. Bu, Piye-piye, Pak? Ayu nek arek niki. ya. Iki bagiane wong wedok sampean takoni. Iya, Pak. Lho, tak terus ndelok sing masih jange bakal bojone Mas gak apa-apa saiki arek. Nggih pripun, Bu? Oh, Mas sampean ndi, Nduk? Kula mboten tedhe saking mriki kok. Kula yugane sing dicepo saking nang Suraja menika. Oh, dadi kaya ngono. Jeneng sampean sapa? Kula Sariti. Oh, Sariti. Temen ta sampean jange dirabi karo Masku Suraja iku mau. Aku kok wedi kan. Arek wedok takoni. Kula gumun. Heran Mas Surojo niku kok saged oleh wayu nek kok ngeten. Jadi sampean penggaweane sapa? Lah nggih. Niki Oh, apa-apa kali sampean ngono. niki salah tampa sedaya ngapa. Heh? Salah tampane apa sendok iki apa? Kula niki pun gak ada bojo. Lho? Lah kadane apa? Mbok nggih dikondisikan lambene kupingku pengang. Sampeyan ngomong kaya ngono ku temen ta? Sampeyan wis duwe bojo temen ta? Sampun, kula niki dicolong ajeng dipek bojo, kula niki mboten purun. Lho, Ya napa niki Bu? piye sih Pak Yu? Mas Raja gelem rabi kok. Wis bayan. Kenapa? Nek enten dulur kuna senajan ta dulur ndamel cara sing kaya ngeten ten kelurahan iki kula izin kali penduduk. Gus, jeneng sampean niku mpun kondang Nggih. lurah sing sae, lurah sing mboten banci ndek ban siladan. Ha niki dulur sampean kados ngeten. Ya napa? Isini-isini. Nyuwun tulung Pak Lurah. Nggih, kula Kula sing mboten mutusi. purun. Nggih. Nduk, Nggih. apa bener kandhalmu karo ibumu? Leres kula menika mboten goro, Pak. Saiki ngene, Nduk. Nggih. Kowe bali ae. Ngoten. Perkara Masku aku sing mutusi. Kados ngoten. Matur suwun nggih. Matur suwun Iya, nggih, iya. Pak. Pun Hati-hati Nduk ya, hati-hati yo. Ya Allah, Pak, yo Mas Raja kok. Kon dipikiran kaya ngono ku lho. Gelem rabi tapi bojone wong. Niki pun mboten sae niki Gus. Sakjane aku ya girang dulurku duweni karepan sing kaya ngono ning Nggih. padha-padha mek ngrusak pager ayu.
Mas. Sama takon. Lah, nanti Bener ta? Sama takon. Mas. Tiwasae Mas, aku seneng. iya. Sampeyan nggo mulih arek wedok rumangsaku sampeyan dina iki kandha karo aku arep rabi. Tibake sampeyan Mas yo, sampeyan lak wis ngerti. Aku iki dudu wong sembarangan kene Mas. Sampeyan ngerti nek aku iki lurah. Ngerti. Nek sampeyan nggo arek wedok, kamangka arek wedok nek ijen gak apa-apa, rondo gak apa-apa, perawan gak apa-apa nek ijen. Tapi sing sampeyan go mulih duwe bojo. Saiki nanti. Tak kon mulih. Bukan waduh. Pendekar nom-noman jenengku Del Ngaimin mlaku ngalur ngangklang jagat dalak paningal supaya aku dadi wong sekti gak sing wani nyidek melayu kabeh ndekar nom-noman jenengku Del Ngaimin sapa melayu-melayuku merono jaring Mulai tak banterno awakmu jelungup. Ojo ate ngono-ngono maneh. Ana arek wedok ayu. Kenalan. Kenalan. Heeh. Wong. Wong. Kok elek. Lanang. Lanang. Mbok delok. Aku gak tau ro ngono-ngono iku. Kenalan. Kenalan. Heeh. Sariti. Sapa? Sariti. Awakmu sapa kok elek men?
Engko. Amin. Aku ngetut mau ame. Lapo kon mlayu? Duber aku. Subur sapa? Duber wong gendeng. Wong gendeng. Aku tulungono ya Dul, Men. Nek tulungi guru ya apa? Lah njalukmu apa lho? Barang. Lho kok sembarang aku gak ndek apa-apa. Duweku mung awakku tok kok. Apa iku? Njaluk manuk, njaluk manuk. Manuk. Heeh. Njaluk manuk. Apa? Njaluk jajan. Sing jelas ta? Lah wong lakumu lha wis peyok kok ngejak Tak tulungi kon tak pek bojo. Mampu ta? Mampu. Jelas. Ya, tahu ya. Kon iki menungso ta medine pitik. Aja cedek arek wedok iki. Sopo kon wani ngalang-alangi barek Suraja? Pendekar nom-noman. Senengku. Dar. Ngaimin. Ngomongmu ambakmu Senin Kemis. Wani barek Suraja. Sapa? Suraja. Suraja. Mani. Wani. Gak eman nyawamu. Temen. Spek. Aku mang lapo? Sampeyan mang mati. Mati? Iya. Urip neh. Urip maneh. Sampeyan iku mang kok iso mati kalah karo sapa, Kakang Aimin?
Barek Suraja. Gelut barek Suraja. Sampeyan gak kepingin balesno loro ati sampeyan sampai di pateni kaya mangkono? Ya kepingin. Kepingin. Ya tah Kakang Dul Ngaimin. Yen mangkono kekarepan sampeyan mula bakal tak wene piadel. Aku tak lunga menyang Watu Gilang. Mangko yen wujud apa wae tapanono ya Kakang. Nek kon gelem nulung Barek Dul Ngaimin. Dul Ngaimin. Ya jelas sampeyan tak tulung Kakang. Wong aku tresno karo sampeyan. Ora kesuwen Kakang, aku tak bali, tak mangkat menyang Watu Gilang ya Kakang. Kakang Dul Ngaimin aku tak mangkat. Kang, Loh, Kakang Dul Ngaimin. loh. Iki. Lapo? Ya iki wujudku sing saiki, Kang. Iki janur iki. Iki wujudamu. Ya iki minangka sing kena kanggo senjata sampeyan, Kakang. Nek ngono tak kempit ini ya. Aja dikempit to, Kakang. Kelek mambune ra penak. Lali. Aja dikempit to kelek. Wis. Ngono ae ya, Kakang. Kakang Dul Ngaimin, mangertenono. Yen kowe bodoh aku sak wayah-wayah, gedruka lemah ping 3 aku bakal teko ana ngarepan sampean, Kakang. Ngelingono. Ngelingono ya, Kakang. Kakang Ngaimin aku tak bali dhisik. Matur nuwun. Hei. Wong pendekar. Jenenge Suraja. Ayo. Nek wani adepane iki pendekar nom-noman Dul Ngaimin. Cocok. Perenmu wandamu elek. Duduk menungso nyatane. Mati sore. Aku duwe sarepan nyawa. Wani sesongaran wani sumbar. Kondang kaluka kajuluk kajolandara. Sekti Mahamara lumaing jagat krupe langit. Suraja dadak wani sumbar bar aku bos nurip. Sak balike. Arek pendekar nom-noman. No loro telu Damput nang wis ah. Ngaimin. Wani temen. Aduh. Endi Sarojo? Mati. Mati. Buruane. Taburi duit ya. Mo. Enang kok kelek ditumbas Aku wis kadung selemet
Lah kok lek oleh awakmu anakku lak ya rupa apa kok. Anu bedindang. Ah, merek kaya begindang. Wong iki ayune kaya ngene. Bapakne kaya kecoa. Iki sapa, Dik? Awakmu sing nulung Sariti. Wekku. Lho, kok iso ngomong wekku kok enteng ngono? Nolong manggare bojo. Lho, Sariti iki bojoku. Aja kurang ajar lho lek ngomong. Tapi sampean ngiyoi ngomong iki. Gak, tak kaya dua lek gelem. Aja ngawur. Pendekar nom-noman. Lho nantang barek Taji Kencana. Nengku del mau didiciki kok ngaimin Dul ngaimin. Aja kurang ajar. Sariti ngene iki bojoku. mbakku Bojoku. Lho. Aja percaya ya, Kang. Iku mancane sing nulungi aku teko tangane Saroja. Aku ya ngomong gelem pokok ditulungi, tapi gak ora dipek bojo. Iya. Lho, Panji. Cak. Ya apa? Sampe tarewangi koyo ngene, Cak, kepengin goleki sampean, Cak, aku, Cak. Kok awakmu nggawa janur kuning? Iya, Cak. Lho awakmu iki mang dul ngaimin to? Dul ngaimin iku ya Panji, Cak. Panji ya dul ngaimin, Cak. Lho alas purane sing akeh, Dik. Aku goleki Riko, Cak. Arepe kondo bapak wis mati, Cak, saiki, Cak. Lho ala bapak wis mati. Iya, Cak. Wah, lho Mi. Ya apa karepmu? Ya aku njaluk sepuro aja. Sopo, Cak? Iki ngono sing nulungi aku, tapi yo omongane iku mangke gak kena dipercaya. Ya sepurane ae. Aku kan Ya, tak sepuro. Ngene. Ji, Piye, Cak? tuju aku iki mang arep mudhun balik nang nggone omah iki. Iya, Cak. Kepengin ngenalno nang nggone bapak. Lek aku wis duweni bojo jenenge Sariti, dilala Bojo sampean, bapak wis Cak? mati. Awak dhewe iki wis dewasa, wayahe omah-omahan. Misal awakmu tak jodohno barek Darmi. Mbak iki, Cak. Heeh. Iya, Cak, gak apa-apa, Cak. Lah awakmu gelem apa enggak, Mi? wis gak apa-apa Mas Gale cacak ya lagi. Nah. Iya, Cak, seneng aku, Cak, mbak iki, Cak. Kene. Lek awak dhewe iki duweni gegayuhan, aja sawenang-wenang. Iya, Cak. Kepingin gayuh gegayuhan iku gak oleh sakarepe dhewe. Iya, Cak. Contone Cak Suraja. Iya. Kelakuane kaya ngono. Mula lakon iki kena diarani Putri Janur Kuning. Mbok katen